Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diridho ilahi ta'ala wa bi syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa bi syafaati al-Qur'anul Karim wa bi syafaati anbiya ilah wa awliya ilah wa syuhada ilah, khususan pahlawan-pahlawan kemerdekaan Republik Indonesia, wa ulama ilah khususan simbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari wa usulihi wa furuhi wa ikhwanihi wa muridihi wa jamaatihi nahdlatul ulama syai'ulillahi lana wa lahumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah wa salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal mukhtaramin, kunci wonten ngersanipun para alim, para kiai sedaya kemawon ingkang somo rawuh, dalah sesepuh bini sepuh ingkang satu kita mulyakaken, kunci wonten ngersanipun para pamong minangka satriyaning negari laladan mriki, Kecamatan Bonang. Kayaknya Pak Camat untuk ini, Pak Dan Ramil, gambarnya ono kok, Pak Kapolsek, soho Mbah Lurah. Beriki di sana apa Mbah? Telaga Boyo. Kok awis suwir hari ini ya? Telaga Boyo. Jaman sewau khol teng sawah mana lho, teng pun ini kan? Teng beriki, daerah gitu. Sing kulino tenggene gayang ibu-ibu. Konjuk wonten ngersanipun para bapak, para ibu, kaum muslimin muslimat, sedulur-sedulur kula sedaya donya akhirat. Engkang kula tresnani kalih lare-lare nem-neman iki. Remaja masjid, musala, kampung saha banom-banom NU mulai saking Fatayat Muslimat, Ansor, Banser, Ibnu IPPNU, Grup Hadroh, wah komplit nih. Napa namanya? Sautun Nabi, Saut Rindu Rasul. Akeh rebana iki jenenge aneh-aneh kok bumarake. Tenggene wilayah Jawa Timur niku ana grup rebana namanya Alwaton Muni. Ana meneh Alumayan. Ana meneh Aluwung. Nah, daripada ra ono jare. Kale lare-lare tari sufi niki, Bu. Niki pindahan saking anu wau Karanganyar mriku. Daerah pegunungan. Kula niku rampun dangu to, Pak, Bu, ngisi teng wilayah mriki nggih. Pun kulino maksudnya. Lah kula selalu nekseni dunia akhirat apike kaum mriki. Kados katitik dalu niki kersa kumpul nok kene nggon niki kanthi guyub rukun niki nedahaken nak wong mriki sami kaya wadah. Lha iki kopine marake rung terkerene ngene. Anu Pak Lurah, cara wadah ngono ora sentet, ora bocor, ora miring, ora mengkurep. Dadi desa niki kaya wadah mlumah utuh. Lah niku lho sing dikabarke Kanjeng Nabi, desa sing kaya desane jenengan iki badhe cepak dipun soki rahmat kalian Gusti Allah. Lah mula niki diarani Taman Suwarga soale wonge rukun. Lah sing do linggih nok kene nganti sak lempoe mangke niku pancen calon-calon penduduk swarga. Termasuk jenengan nak mulih kok rukun, berarti
baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Lah niku mula ndongake riyen iki krana sasi Muharram, sasi Suro, melek-melek aja turu-turu, wong turu ya wis awe cilik ndak ya ora waleh-waleh. Sekali-kali wong iki ya arang-arang to Mbak Lurah. Melek-melek nggih. Kula kancane mangke sak lempoke pokoke. Lah terus kula ndongake riyen. Muga-muga sing sami rawuh niki pinaringan panjang umure, sregep ngibadahe, barokah rezekine. Anak putune saleh-salehah. Sing jomblo cepak jodho. Sing wis sepuh-sepuh diparingi cepak istiqomah. Wong sepuh kok jodho. Cek Joko. Salah dhewe. Bapak Ibu, niki kan anu ya, awake dhewe iki piye ya? Kuduke tahadus bin nikmah. Pokoke isine fa bi ayyi ala'i rabbikum atukadziban. Nikmate pangeran mundi sing iso kok tutupi. Wong nok kene iki apa-apa dicubleke tukul miturut sing kok tandur. Bumi ndi sing kaya kene. Lah terus ditembangke karo wong kuna, cublek cublek. Suwenge mambu ketundung gudel Pak Empo sopong guyu sir sir po deleko. Niki nak dimaknani jero lho, cublek kok suweng niku teng kuping jenengan marai ayu. Mula nak ana wong do nandur-nandur kuwi ndadekno hame mayu ayuning bawana ngono lho. Dadine rahmatan lil alamin. Nak ditembangke karo Kanjeng Sunan lerilir tandure wis sumilir tak ijo tak senggo. Nah, Islam no Indonesia ki mayoritas. Mula genderane NU kuwi ijo. Lah NU no Indonesia ki yo paling gedhe niku. Ijo-ijo genderane syairane ana ora? Lah mangke niku. Lah kok nganten anyar niki cara strategi dakwah iki Islame, iki kearifan lokal. Mergo jerone karo ambone ilmu kiai-kiaine njur pinter njodhokke ngono lho. Dadi niku namine perjodohan peradaban. Soale nek kene perkembangane Islam ora melalui perang ning melalui rembesing kabudayan sing endah kaya lelagon, syair, ngono kuwi. Mula Pak Lurah nak kaummu iki kepengin anteng rukun guyub kuwi nak pengajian aja angger ngundang kiai, nak iso kiai sing model ngene iki. Maksude ngene iki model Kanjeng Sunan Kalijaga kuwi. Dadi Islam mlebu nang masyarakat ki sirep tentrem ngono lho. Nggih to? Lah niku sing diarani Kanjeng Sunan Kalijaga nganten ayat utawa pelaminan peradaban. Ngono lho Bu. Terus cublek-cublek suweng-suwenge apa? Teng glenter iki ayat niki to inna fi khalqis samawati wal ardhi ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab. Napok tafakuri alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanak faqina adzabannar. Terus merdeka pirang tahun kene? 74 tahun. Kurang apa muslim terbesar sak donya.
Nomor loro sing kaji awet biyen kanthi sprene paling kathah sak donya. Termasuk sing do teko niki do duduk manis teng mriki, kula khusus ndongake mbok jenengan, mbok anak putumu turun pitu kono iso dikai kesempatan ziarah nang Mekah. Sing apal Quran bahasa Muzadi niku mawon napa neliti nang Indonesia ana pira Bu? Ana maju gede. Ana 2 juta tiyang apal Quran. 2 juta iki sak donya paling kathah. Timur Tengah iki bahasa Arab, negara-negara Arab ana. Per negara paling banter katambah Hasyim Muzadi 200.000, 300.000. Kene 2 juta. Ngono wae entek dawuh, entek neliti pun 10 tahun yang lalu saurunge swargi. Ayo ngaji kok betah kaya ngene iki. Kosen sak donya kono. Engko rak sing paling syiar rak Indonesia, sing ngomong ngono jamaah jauhlah sing kulino lunga jauhlah. Soale sabone luar negeri terus lah tak dedes oleh-olehmu apa Kang? Rona-rono iki. Dhek ngomong Pak Yai jebul kula keliling dunia, ternyata tidak ada syiar Islam yang melebihi syiar seperti Islam di Indonesia. Lha sebabnya apa? Lha gampang. Kaya wong Jepang iki neliti jujune Indonesia iki kok ana kiai-kiai kuwi. Seumpama ora ana ngono, kiai gawe TPQ, masjid, madrasah, pondok, majelis-majelis kaya ngene iki. Kata peneliti Jepang, Indonesia wis rusak wingi-wingi. Anak putumu kena pengaruh global zaman saiki kuwi. Rusak. Jujune kok ana kiai coba. Sing muni ngono malah wong luar negeri. Mula wong desa kene iki nak karo kiai barang iki aja do sembrono. Aja sembrono iki maksude nak sowan kuwi aja sampe wong-wong tok. Wong jeneng sowan kiai iki mestine ya nggawa-nggawa napa? Nggawa anakmu lho kok iso gula iki piye maksud? Iki ki mau urusan pendidikan gen ora terpengaruhmu lho. Gawan apa Pak? Kok anak terus ya gula kopi. Lah kiai iki nak khataman barang kira nyukuri anakmu lho kowe kok ora iwang-iwang piye lah. Ngono kuwi Pak Yai niku. Coba bejo temen awake dhewe iki. Ketunggon Pak Yai nang kampung-kampung. Dadi kaya ngene iki siar niki barokah. Lah Madinah iki aja ana Kanjeng Nabi iki kaya ora-ora. Lah kaya kene ana Indonesia iki jajal aja ana kiai-kiai iki. Terus piye wong Jepang kondo rusak, kena pengaruh luar. Lah napa meneh Habib niku saniki sapa mangitung nek ana Habib-Habib sing paling kathah sak donya ngendi? Indonesia, tur wong Indonesia iki ngajeni karo Habib kabeh lho. Lho ngono wis sing ngandani piye ya kiai kuwi. Adibu auladakum ala salafi khisalin khubbi nabiyikum wa khubbi ahli baitihi. Habib iki dipandeng duri rasul nek ngajeni nganti ngundang ndoro kurang apa. Ngono kuwi sing dimaksud jodoh iki ngaten iki ya Habib mbek kiai iki bebarengan sak jodoh anggene ngembangke Islam. Ngono lho. Meja ana tapi kopine ra ono. Disyukuri nggih alhamdulillah merdeka jajal seumpama ora merdeka ngono lambut gawe iki kocar-kacir to pengungsi bom kono bom kene lho aku tahu bojoku iki kawan ngono iki aku muni ngene kok iki aja merdeka no ya ora iso jendak lho Dik jajal seumpama urung merdeka kowe pas kelon terus ana bom jeblok dam. Lah kowe apa main ceruntul minal minul mbek uda. Lah bojomu kopat kapit. Mbayangke ngeri lho. Lah ngono nak kon masang gendera kok malah ora cagak pring kok malah carang. Aku tahu kok carang pring ditaleni karo pager ngono kira ya ora ngajeni.
Ong bendera tayuman awet biyan biyan dipasang kudunge dina ganti rong dina ganti. Kowe iki ora ngilingi pahlawan sing sedo demi amane awake dhewe ngono kuwi lho. Apa meneh engko menjero tetep iman tetep Islam disyukuri lho. Mula niki adroh niki monggo anu taris mau tak kon medun kabeh bangsane Anci anu anake Pak Yai Miftah wae. Yo alhamdulillah wa syukurillah alhamdulillah wa syukurillah azka salati wa salami li rasulillah azka salati wa salami li rasulillah alhamdulillah ngawi lah derek beriki tepuk tangan nih wah. Donge
Mriki caket apa ora rene randungu apa piye ya? Ya syukuran ya. Dan porandungu spleker niki tetok ana. Wei, syukuran. Mestine ndungu tari sufine kathah mriku. Lah niki kenapa picise dhuwur, Pak? Bu, niku simbol patok kuburan wis tak sunggi. Lah kok nyunggi patok? Ya kene ling mati. Lah sing dipateni napane wong-wonge urip? Nafsune. Aku matikan nafsuku, aku nyalakan cinta di hatiku. Niku tari sufine. Nah niki nek ana wong kena korban narkoba tak tulung. Carane kula nulung ditambani ngangge tari sufi. Malah cespleng mari. Nek wis mari malah muyere sae soalé ndase dhewe wis tau muyer-muyer. Lah monggo nak lari-lari mriki make do kepengin nggih merapat tenggene Kyai Syukran niku njaluk wara langsung saged. Lah saniki ngeten wong jenengan nggo kudung niku sing perintah sapa ku? Cara pucuke kono ya Kanjeng. Malaikat tok ayu terhormat. Wis, wong urung kaji barang iki nak sapa pasar nggawa kudung ngono ya bu kaji. Coba. Ayo iki majelis ngaji kaya ngene iki asline sapa? Ya Kanjeng Nabi biye ngaji ngene iki. Ayo, apa meneh? Quran sing diwaca wau. Lah niku ambegane sapa? Wong niku tau diunekke Kanjeng Nabi. Lho niku nafase Rasulullah. Lah nek wong kene kok do iso ndres Quran, berarti nafasmu kelebon nafas sucine Kanjeng Nabi. Apa meneh ayo goleki liyane. Lah do omah-omah kuwi rak sunah Rasul. Mulyake tamu sunah Rasul. Ngajeni tangga, ha wis agama nek kene wis kelakon kok. Nggih napa mboten? Wis kelakon ana wong lara dileki, cah yatim niki dinapakke. Santuni. Lah nek sampean olah-olah eling sedulur munjung, ana wong ewah rewang. Lho agama nek kene wis diagem, mula ditembangke tumraping wong tanah Jawi. Piye kae? Agomo ageming aji kok kon wedang kopi kok malah sprit. Lah niki Masrur niki niki mantune tiyang mriki garwane suwargi sing hafidzah niki to. Lah niki omahe ndi lho kene? Oh, engko nak bareng aos mampir nggih. Iki anak kula melu kula awet MI ini. Mbah Dul. Mbah Dul. Mriki minggah Mbah Dul, melu rene. Mbah Dul rene ora lho. Lah ya munggah rene anu kersane kali Pak Yai mriki. Kene Mbah. Nah, niku wis dilampahi. Lah mulo anu Kang. Gandeng wis dilampahi. Nak cara kula iki sembarangan kok kene iki ganjaran. Lah niki rombongan iki putih. Oh, Ahmadi lho. Nah niki wah bolo-bolo ing Semarang do mriki Bu iki kok rampung jam piro? Lah aku jam 7 kuduke numpak pesawat kok Kalimantan Tengah kok. Ya wis pokoke sithik-sithik sing penting ajeng ngundange lho, Mbak. Nggih, tumraping wong tanah Jawa agama wis diagem. Ngono lho Pak kuwi. Lah niki ana delalah iki ana vokal niki Mbak Nuri saking Blora kono saged nderek mriki. Pundi tiyange? Mbak Nuri. Mbak Nuri. Monggo mriki pinarak pojok kali noke niki. Membawakan Adinulana Mbak Nuri nggih. Ayo antinulana. Nah niku. Hah? Oh, no kabar Pak. Wes saiki ngene, saurunge Mbak Nuri kula nggambarke ngeten Kyai wong ya ana saire sih. Wasafinulin
Terus khiftamin ali kulli ada anjufi hala takunu kadha wa tashim billahi wastami. Nah niku iki ibarat perahu kuwi laute. Lah gelombange nok ndi nok atimu. Susah seneng nggone urip supaya nak seneng gen ora klewat, nak susah ora putus asa. Njur Kanjeng Nabi mu'an antasalsul nganti tembus kiai mriki nanting tanganmu diunggahke praune Kanjeng Nabi kanthi cara waqtasim billah gondelan agamane Kanjeng. Wes niki Mbak Nuri jenengan diiringi hadroh niki adinulana. Mau wis perlu? Temaleng mboten napa ya. Niki Mbak Nuri niki putrane penyanyi Nasidaria zaman sore, vokal Nasidaria. Kancane Mutoharoh. Kenal ora? Lah makane iki. Tunggale niki songo. Ya Mbak Nuri vokale siap, aku tak udut-udut sih, wah aku rung laran. Ayo. Adimil salat ala jomblo nak anu pengen jaluk nomor wan salatuhu
amin. Oplosan wong iki jago-jago kabeh. Yo, suka-suka kamu bergerak. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
sing do tari sufi niki rak gembira atas Rasulullah. Tak dongake do cepet di iso kesempatan ziarah nang Mekah. Amin. Tari sufi niku. Niki gentenan jenengan Bu. Aku kula kan bayangke niki perahu niki laut. Lah bisane selamat numpak perahu kan jebot tanganmu ngene. Lah iki disaut karo Pak Yai terus dilebokke nang madrasah ngaji dadah wis selamat. Numpak praune Kanjeng Nabi wong nakodane Rasulullah. Ya ana kurange ya ditambeli, ana dosane ditutupi ya ngono. Allahumma amin. Mula niki gentenan jenengan aja tari sufi mbek iki tok, tak suwun semene akeh do ngangkat tangan sebagai simbol. Kene mbek kono ra iso salaman kan. Hai. Lah karo Kanjeng Nabi 1441 tahun yang lalu. Ra njur nyamut-nyamut kaya rembulan. Matahari, yo ketok ning piye? Wahai rembulan, walau tanganku tak mampu menjangkaumu, tetapi temaram cahayamu menerangi gulita malam jiwaku. Wahai matahari, walau tanganku tak mampu menjangkaumu, tetapi panas api cintamu menghangatkan sedalam kalbuku. Rangon. Ya Rasulullah, senasa wong telaga. Telaga Boyo niki mboten nate pinanggih jenengan, mboten nate runtang-runtung jenengan. Ning mung melalui kitab sing diterangke Pak Yai mawon. Masyarakat mriki mundhu nglakoni sunah panjenengan do iman mbek panjenengan, tur do kangen panjenengan. Jebul Kanjeng Nabi jaman semau aku dhewe kangen karo wong buri-buri sing kaya Telaga Boyo ngene. Ya Rasul, walau aku tidak pernah berjabat tangan dengan dirimu, tetapi ketika aku berjabat tangan dengan guruku, hatiku melintasi ruang dan waktu. Sebenarnya ingin rasanya, aku ingin bersentuhan dengan tangan sucimu. Yo ngene iki nek ngapalke ra karuan ra pok keplok iki piye maksudmu? Wes yo diangkat tangane. Kono mbek kene ra ketemu kan hai tangan kalih. Sing ngangkat tangan loro ki tak dongano iso cepak munggah kaji. Utawa umroh. Sing urung payu rabi ya jelas cepak jodone. Sing jodho mondok ya cepak apal Qur'ane. Cepak maca kitabe. Sing jomblo cepak jodone wis ya. Oh iya, sing ndek utang ya Allah. Cepak lunase. Sing dhuwur nang ngangkat tangan ki aja gremen-gremen. Sing obah ilatmu mbadok tok e. Dijak obah hai-hai mbek Rasulullah kok ra gelem kowe iki. Nek sing ra ngangkat tangan ki pancen Kanjeng Nabi ki ra sudi mbek dapurmu. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Sing dhuwur mureke. Kowe aja melu-melu kowe iki naboh. Sing tengen diangkat sik Bu tangane Bu. Lah demekno pundake sisih tengenmu. Lah tolong dipijeti budhe, budhe. Wes saiki gentenan adro genten-genten jenengan. Iki kaya biasane to Bu, kula ngaji iki ora anu kok. Aneh-aneh. Awet biyen ya wis lugu ngene iki. Banser aja do lupa lho. Malah sing nang kono kok do nglumpuk rene kabeh. Bar iki engko tak kon anu baris kene ya. Sing nang buri-buri ke banser rene sik. Ya ghaiban 'anna fa anta qarib. Kanjeng Nabi iki senasa suwargi ning no atimu cedhak buktine kowe eling kok. In masani yaduru fa anta raqib. Seumpama ana sing rekoso aku tak takon, rekosomu sepiro? Ilinga Kanjeng Nabi, rekosane dhewe iki ra ana sak kuku irenge kok. Do bekah bekoh iki ngopo? Kanjeng Nabi terasa menemani. Lho. Yo
bareng huwal habibul ladzi Allah Muhammad ala bika khairil ikulli bi ya rab ya rabbi.
hayat masih di kandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap membela negara kita. Sing nemone lagu kebangsaan di Khadroi nggih kula niki Mbak Lurah. Nek orjen kan kelarangan. Nggih ra? Cukup Khadroh malah gayung kok mbah alon mbah rancak iso. Wis saiki banser semua kesini. Depan sini Mas. Semua pasukan siap gerak malah lolek-lolok kelingke piye? Setengah lencang kanan, gerak. Gaya tiga soft. Ah, tegap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Lah, gini gilo. Aku ki biasanya kan banser kliteran nak wingking Pak Yai. Udah tudut ngono. Nah, aku ngaji tak kon maju. Maksudku aku menghormat be awamu. Sopo sing ra seneng delok awakmu ngene iki gagah, ketok elegan, ngladeni masyarakat. Ana gawe, ana ngaji, ana apa? Banser tampil. Awet biyen saurunge merdeka. Ngono. Ya to nang ngene iki betapa gagahnya dirimu. Aku wingi petok kowe pas ngedosno. Yo ora masalah, sing penting Allah mirsani atimu. Ora ndeloke jasad rupa. Lapa gitu, pede ae. Sapa sing ngomong jare dadi banser mergo gagal dadi TNI. Sing muni ngono ilate tak dongake bosok. Amin. Direwangi kaya ngene kok dianggap TNI gagal kira ya. Cangkeme wong medsos kae. Wis aku ora arti wonge tapi ana tulisan kaya ngono. Hati-hati we. Nggih. Wis aku meh nyampeke ngene. Mbah Hasyim Asy'ari ndonga. Sapa wonge khidmah karo NU kaya awakmu melu banser ngene iki tak daku santriku donya akhirat. Amin. Loro nak mati tak dongake husnul khotimah. Amin. Sing dongake Mbah Hasyim. Nomor loro Mbah Hasyim disangoni Syekhona Khalil napa? Dua hal. Siji tongkat komando, nomor loro tasbih. Ditangletke mriko wong dikirim masale. Ya bareng mriko Syekhona Khalil dawuh Hasyim kancani ya Indonesia. Ngono, mulai sepanjang sejarah Republik Indonesia, NU tidak pernah berkhianat kepada bangsa dan negaranya. Ngono. Malah-malah ana ana negara terancam kaya kae sing domeh ngrubuke Pancasila karo persatuan. NU pasti turun gunung beserta semua komponen bangsa untuk mempertahankan NKRI. Nak biak merdeka atau mati saiki NKRI Jenderal Malabi Inggris muni ngene nek catatan hariane seumpama ora ana Kiai Haji Hasyim Asy'ari sing menelurkan fatwa resolusi jihad Belanda saged menjajah ulang malih di Indonesia. Lho, iki catatan hariane. Betapa kalau begitu NU memberikan kado besar kepada negara Republik Indonesia. Lanjut didadekke hari pahlawan. Tur Pak Jokowi ngeki kado lagi hari 20 apa kuwi Nur? Dadi santri, hari santri. Kuwi kongkon aku iki Jokowi. Ono nak berarti. Wes ya, la tasbih Hasyim jaga persatuan Indonesia. Soal beda-beda ki awet biyen. Indonesia apa meneh beda iki ya iki diriket nanggone Bhinneka. Wes koyok ngene iki Afghanistan rene sinau rukun, Suriah rene sinau rukun, Mesir, Yaman rene karo sapa sinaune? Karo NU. Soale NU mulang ukhuwah diniyah, watoniyah, basyariyah. Kowe iki keplok iki paham ora? Wes saiki pertama jumbera rekan.
Yo, siap krek. Wes aku tak delok. Ayo, kompak. 1 2 3. Bonang asale ngo. Bonang asalnya. Dua kali ya satu kali. Sikilmu sing tengen sing jangka ora kiwa. Lah lah ngono goblok. Nah, stop. Nusantara. Aswaja. Pancasila. Banser. Biasa di luar orang-orang yang biasa ini vokale itu Yalawaton, izinkan aku berjuang, kamu menghadap pengunjung wong-wong do melung ini ini obah ini aja ilat muda balik kanan dek dilengkapi barisan depan yo Yalawaton cepat kullu mai tepalkan tangan semuanya ikut perang ratau gerilya ratau kon ubah-ubah ayatika yauma tami hayya qaiba ba jalal watan jalal watan jalal watan Oh,
saiki terakhir hum sa la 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 hum hu ha wes yo satu dua tiga hum sa la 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 hum dua kali hum hum sa la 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 hu ha yo tonjo dua kali tunjukkan semangatmu aku ndongake awakmu sehat. Keluargamu toh anakmu saleh-salehah. Sing jomblo payu rabi. Amin. Wes. Ya, iki Indonesia butuh bantuanmu karena kono sing do merongrong Pancasila pemilihnya di pemilu tetap. Yo ora, ora ngolah ngaleh. Anak Pak, anak pinak tambah terus. Iku nek ora kok jaga ke depan, oh lah cah-cah kaya rak timo digawe mainan ya cah cili-cili cah iki diatasi ya wes bubar karmu rak karmu bubar jalan wes cah iki pusate lampu ndi iki dipateni sik kowe nek meh ngerti perbedaane pentinge kiai kita kowe peteng lah nek peteng isane weruh mripat ki apa mergo ana cahya narana cahya mripat ki raro tak kandhani narana ngilmu ati weruh apa ya wis dipateni ki sing kono ki gen ngerti regane cahya gen ngerti kiai nok kampung ki mulang Quran mulang tauhid mulang fikih mulang nok ndi gen pusate lampu ndi lah wes saiki Mbak Nuri ini komaron kanti Nabi itu rembulan sementara kiai-kiai bagai bintang gemintang seperti yang terlihat lampu lampu apa? HP-mu ya sing duwe HP diangkat muga-muga sing duwe HP dipake iki atimu bercahaya kaya HP-mu kuwi wes yo komaron wa injmalu min iki lampu sing kene kok urip kalam to duwe HP ra dipakno muga-muga ilang tenang wong sedekah cahaya we kok emoh kowe wa antayabu min kalam tanin nisa Terima kasih.
ke sesuka-suka senenge atimu ambek mesem aja mesengut bangke saiki sing maju mrene Ibnu IPPNU aku taruh maresmu iki lho ya semuanya Ibnu IPPNU maju saiki aku nak ngaji iki umbul-umbul sak liyane NU tak konti Arab wong awake dhewe iki kabeh melu NU kok sing digedhekno gendera apamu kono goblok cepat maju kene baris Ibnu menghadap sana ya pertama menghadap sini kok tak balik kanan semangat semangat ayo sabgrek
setengah lencang kanan, gerak. Nah, sing nusul kae mburi-mburi kae nusul. Lah iki Ibnu IPBNU, lah iki pelajare NU. Dadi cah nom-nom kene iki kowe iki tak kandhani. Kowe iki dadi apa ana NU iki dadi apa? Ana sing banser, ana sing ngene iki. Aja dadi gelandangan ana rene selawat pakaianmu ra genah kowe iki dadi apa? Engko nek majelis malah ra genah, hawane joget iki jogetan apa piye? Ya, iki mau tak kandhani padha mbek banser awakmu berkhidmah kepada NU melalui Ibnu IPPNU. Saiki aku kepengin denger nafasmu maras dari kanan. Gerak. Wis ngono. Rasa nganggo speaker. Rasa nganggo mic nafasmu sing seru. Dikomando yo. Nek ra ngene aku ora iso udud kok. Ibaran Panji Ibnu, ayo hai pelajar, kembangkanlah agamamu dalam negara Indonesia, tanah air yang ku cinta. Dengan berpedoman kita belajar berjuang serta bertakwa, kita bina watak nusa dan bangsa untuk kejayaan masa depan. Bersatu wahai pelajar Islam, jaya tunaikanlah kewajiban yang mulia. Ayo maju pantang mundur dengan berkat rahmat Tuhan kita perjuangkan. Ayo maju pantang mundur, pasti tercapai adil makmur. Stop, sing kedua ya, dikadroi dutoi, jadi genderang maras ini dikadroi. Ya, pokoknya ini dikadroi podokaro maras yang lain, iso dikadroi genderang cinta harus ditabuh. Di mana itu derita? Yo. Ilmu ku cari, amal ku beri untuk agama bangsa negeri. Sirnalah gelap, terbitlah terang, mentari timur sudah bercahaya. Ayunkan langkah, pukul genderang, segala di tangan mundur semua. Tiada laut sedalam iman, tiada gunung setinggi cita. Sujud kepala kepada Tuhan, tegak kepala lawan derita. Di malam yang hening, di pagi membakar, hatiku teguh bagimu ikatan. Di malam yang sepi, di pagi yang terang, hatiku penuh bagimu pertiwi. Mekar seribu bunga di taman, mekar cintaku pada ikatan. Ilmu ku cari, amal ku beri untuk agama bangsa negeri. Nah, iki Caca Ibnu tak dongake sekolahmu sukses. Ojo doyang-yangan. Semangat lambemu kono marai pekok. Wes bubar jalan. Nah, niki anu sebelum serokol mahalul qiyam, kula mangke soalé sing mampir ngene Ustaz Masrur niki teng maro tuane. Saiki banjur maju meneh mung gerak. Kowe iso ora to gerak sing dua langkah ke kiri ke kanan keplok ngono kowe iso ora?
kene nyanyi ini padang bulan utawa maju apa ke samping kanan kiri wes rapopo kanan dua kali kiri dua kali ngono rak wes lu siap yo maju yo kene pokoknya bouncer iki kudu digembirakan semangat nanti ke kanan po ke kiri sih komendane iki karo anu Mas Dikin Cak Dikin nggawa anu jaket ukurannya apa ya komplit yo XL dah Pak ini Pak Yai ini asmane dan Bakin Pak Makin ya niki panjenengan kula hadiahi jaket banser kangge penghangat di dalam melayani masyarakat. Yo padang bulan. Ya iki yo padang bulan ya. Iki anu Mbah, lokasi kok apik men baluran iki. Lokasi opo iki? Eh? Oh, lapangan futsal. Wah, digawe macam-macam enak iki. Tapi meme gabah lambemu kono. Neng ya ora apa-apa ya. Malah cepet garing. Nggih. Iki sok nanu dipageri pinggir apa piye, Mbah? Wesi apa ngono ya. Wah, aku seneng ngajiri niki. Sok neng undang aku ya. Yo, padang bulan. Padang bulan. Ke kanan dulu. Yo. Padange koyo lino bolane sing awe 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 padang bulan sing kompak padange koyo lino bolane buka tutup buka kanan kiri dua kali semua saja soalnya serapal ora usah. Eh tari sufi semua. Nanti serapal enggak usah. Lamun wong tuwa kliru ngene
tangan tutup iring tutup iring sampai tolak dari mata ditawari pergi lagi tahun lalikur tahun lalikur lahir pokoknya bonang bansernya ditambahin istirahat di bankrak. Nah ini kita anu beliau ini Pak Yai dengan dawuh kali lari nem-nem kei ruang supaya ini boten do jahat. Kejahatan adalah kebaikan yang belum mendapat ruang. Kiai adalah cerdas mencarikan ruang. Jadi canom-nom ini kena iso melu diklat sedilok. Allahumma sugih ngene soal iki hitung-hitungan duit ora kok I love you Korea wis jap gerak bubar jalan Mbak Nuri sebelum disrokoli ini dikasih suluk-suluk apa mau sing tak lagoke mau bisa komplit apa mau lo malikili suara mutok ae rasa rebana. Niki mumpung Mbak Nuri tembriki ketemu jenengan disuguhi suaranya yang indah. Gawe tombo patah hati dek. Iya bahasa Arabnya bukan Indonesia nih. Niki kan pulau karang Indonesia nih. Sing arepe apik Bu. Mendayu-dayu santai ke? Nikmat ya teng ini ya iki seumur mau ngopi bareng ngono ora mulih-mulih bareng ge ngopi bareng enak iki kapan-kapan cah nom-nom yang ngopi bareng kok ini mbek tak suguhi musik ya manikhili أحب سريك نال العشيك نال تحليك
من حنيك من يخليك أحب أفتريك نادي العشيك نارو تحريك حريك أحنا في وطننا كل محن كل وجه كل فتن احنا في وطننا كل محن كل وجه كل فتن وليحكموا هذا زمن اتفقنا للتفك وليحكموا هذا زمن اتفقنا للتفك ما ليخنيك ما ليخنيك ما Takara kan ku kenang kan ku kenang piye kan ku kenang selama hidupku berkah cintamu Mertuaku ngono lagunya judulnya Mertua Bu Telah tertunai Atas anakmu Begitu panjang Kasih sayangmu Aku bersyukur atas ridomu anakmu tercinta jadi pendampingku aku bersyukur atas ridomu anakmu tercinta jadi pendampingku kini aku jadi menantumu. Pak, iso nak metu apik iki viral iki. Bayi Kiai Budi. Kula niku anu Bu, senengane utek-utek anu. Syair kan semua lagu-lagu no Indonesia melu-melu selawat. Awit tidak lalake sing nembe swargi, Allah yarham. Insaplah. Ngono ki niru apa? Salatullah. Lawang kos plus itu aslinya tuban no kono Allahumma sholli wa sallim ala no Jakarta dilede bukan lautan hanya kolam susu lawang omah irama wae sekian lama dek ya medek anal fakiru terus ya terus lawida apa Evita Malawe ya khairal hati terus diganti dek ku menangis karena rindu ku bersedih lagu nak tutup antalazi diubah dek mau makan mau tidur mau apa dimanapun kemanapun karena fa'in nama tua lu fasama wajihullah ngono lo kiai bisa ngerti mana nih ngono aku toh. Lawang Mahir Zen ki mestine tau sapa ndemak to menawa.
lagu kok insya Allah, insya Allah, insya Allah ada jalan. Kan disik kayak ini ya Badrotin, ya Badrotin min sing biyen nak saiki ya Komarun, Komarun Komarun insya Allah padha padha lah wong laskar cinta kita Ahmad Dhani petono bandara wis selawat lho Cak. Mosok lah sing ngarang sapa? Yo arek-arek. Aku terus selawatan. Laskar cinta terus diubah de'e. Apa diubah laskar cinta padahal kok kono wal badawi. Bi rasulillahi wal badawi. Warija coba laskar cinta tebarkanlah benih-benih cinta, musnahkanlah virus virus benci, musnah kok virus cinta, goblok ini virus yang bisa rusakkan cinta. Bimbal baca apa meneh kae hidup tanpa cinta, ini kan solawatmu ya Robi bisol ini laku melayu. Jadi Indonesia ini terang-terangan bumi sholawat ngono lho. Wong sabian barang ki apa kelingan anu cubi-cubitan. Lah kok lagune kok ya Rasulullah. Salamun nananina. Kula niku titenok Bu. Dungu apa ngono lho iki kok dhisik selawatane. Upres kula niku senengane uthik-uthik. Lah niki anu Kang Cak Diki niki sing kula beto temu dibuti nggawa dodolan banser. Memang sengaja kula canok tak kampanyekan. Kowe melu banser kowe telat iku. Mrono mrene tuwa ki dadi apa? Melu sapa? Ngono tak kandhani. Kuwi lame tuku kaos tuku souvenir kuwi. Aku ya ora ana urute dhuwit akeh utange malah. Ya dudu niku mesake. Bon ngaten yen niki kula nak ana lersik hadiah Allah. Nak ana lupute budune kula. Saderenge kula pamit ingkang badhe nyawang kula riyen nggih monggo kula. Heh. Lho kowe iki kok koyok bojoku nak dijak rampung kok emoh. Lah piye menerangke ilmu apa? Nek Indonesia iki wong masyarakat wis apik koyok ngene, linggih wae ndeprok, sila. Lah kok dhuwure do digawe umpak-umpakan ya kualat kok wong korupsi wong apa iku kualat uripe. Iyo to. Lah wong aku ndelokke linggihmu kok kene iki tok wis ketok melas kok. Lah kok wong kok do pencilaan karo wong tata krama ki piye maksude? Aku ora genah. Nggih to? Masyaallah. Lho, kowe iki ora paham nak kowe iki wong ngono ki ora paham kowe. Matamu ora roh kowe wit wong. Kowe iki didudohi kitab teles kok, kitab garing pendukunge. Ngono lho. Ilmu ki nak manfaat kaya wit sing wah ngono lho diduduki kowe kok gari nuding kok malah karepe piye sama Mbak Nuri wis diplekotho sak urunge mulai Bu iki meh mulai nang bluro kok kae suguhan apa sing mbek hadroh ngono lho sing lagu rada rancak wingi apa to kowe kaya balasik ning ndi kowe ora. Oh ya wes Nusantara ndak lho ndak lho wes bar iki srokol nggih kula tunggu ni
Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli Wasilah. Kami semua putra-putri Indonesia, sopan santun berakulia, Pancasila ada dalam kerja, jayalah selalu Indonesia Raya. Kami semua putra-putri Indonesia, sopan santun berakulia, Pancasila ada dalam dada, wajib wajib jas Indonesia Raya. Cinta dari Banser, semoga di somriki anu.
Geanget-anget nak keliling desa. Pun pinten taun? Ngasta. Oh nembe, muga-muga masyarakat mriki menyatu gitu, ana piye. Tanine digarap, monge bersatu, ndonga sareng-sareng. Sampun mahalul kiam monggo sekedhap. Mahalul kiam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Asyraka al-kawn abdiyaya bi wujud al-Mustafa Ahmad wa niyabdi al-qawni umsun wa suru rumka tajadad. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Fadrabu ya gala al-madani fazaru al-yum bi dharrad wastabi'u bi jamalin faqafir husni tabarrad. Allah ya Nabi salam alayka. Ya Rasul salam alayka. Ya Habib salam alayka. Salawatullah alayka. Wa lana al-bushra bi sa'di mustamirin laysa yaghfad haythu utina ata'an jamal fakhar al-mu'abbad. Allah ya Nabi salam alayka. Ya Rasul salam alayka. Ya Habib salam alayka. Salawatullah alayka. Fali Rabbi kullu hamdi jalla ya suragul ad idhaba nabi wujudi al-mustafa hadi Muhammad. Allah ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Marhaban ya Rasul Allah ya ahlan. Marhaban bika inna bika nasa'd marhaban. Marhaban ya nur al-ayn. Marhaban marhaban jaddan Husayn. Marhaban
محمد يا الله اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله damai Bonang, damai Demak, damai Indonesia. Mbak ni, Mbak Nuri, makai sak turunnya anu disukui kayak pengantar pulang. Tihadroi nopo terserah. Allah mafiqil aku amitorek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. NKRI. Besar nuti urbani. Terima kasih kami haturkan. Kami selaku pembawa acara, apabila ada salah dan tingkah yang kurang berkenan di hati, kami mohon maaf sebesar-besarnya. Bila pedang melukai tubuh masih ada harapan sembuh, namun bila lidah melukai hati, kemana obat tidak dicari. Al-insan mahalul khotok wa nisyan. Dari kami, wallahul muwafiq ila aqwamittariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم dan Nabi tabassam Allahumma salli alaihi bid'atli fi hayatak ya